Negeri Gelaran 1 Karangmojo Gunung Kidul. Sebagai operator musik Pak Wawan. Hadirin yang berbahagia, inilah penampilan grup Lawa Kacir Kamin Sobin. Tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cir, nepungke sik, Cir. Lah, dadak nepungke. Iki semene iki kancane awake kabeh. Kok ora wis do weruh karo awake. Yo ora oke tetep nempungke sik kok. Ya wis ning ngono tak aku dhisik. Ora kowe sik. Dipun tepangaken nami kula Kacir. Kula siswa ngriki SMP Negeri 1 Nggrisuba kelas tunggal. Ayo kowe Ya aku. Tepaken nami kula wabarakatuh. Cir, nepungke sik, Cir. Lah, dadak nepungke. Iki semene iki kancane awake kabeh. Kok ora wis do weruh karo awake. Yo ora oke tetep nempungke sik kok. Ya pengen ngendi Di SMP mriki. Nek ditakoni wong, "Dek, sampean kelas pinten?" Kelas sekolah enten SMP pundi? SMP mriki Di SMP mriki. Wagu. Yo ora bae kok. Lah gek terus piye sing bener? Belenono. Gek piye? Nepungke SMP Negeri 1 Nggrisuba. Oh, yo belenane. Tepaken nami kula Kamin saking SMP Sitok Nggrisuba. Lah dalah. Iki enek-enek. Basamu kuwi lho terlalu desa. Lah tek terlalu desa piye to? Ha mbok ya paling ora ya
satu apa setunggal apa wan lah sitok basa model apa kaya ngono Lah wan yo wan nuri kono, Pak. Rene. Kuwi iki jane tau diulang basa Inggris ora to? Aku ki nek ngrit diwarai basa Inggris ki turu. Wah. Bocah-bocah apa kaya ngono kuwi? Saiki tak takon nek kowe iso basa Inggris, nek loro apa loro? Lho loro ki yo genah tuno. Lah kok kowe iki nek tri ki apa? Yo tumiyem pucung kono kae to. Iki kok ora nyambung to rodoancane. Yo nek telu apa saiki? Ha telu ki yo tri. Yo triatmi mloko kae. Ora. Aja tok padake karo jeneng wong. Lah ki sing bener apa? Ya berarti nek arek tok padake karo jeneng wong kuwi basa Inggris iki mbabon saka basa Jawa. Lah wong wan yo wanuri. Tu yo tumiyem. Gek trio triatmi. Wis goro nepungke sing bener. Yo. Tepangaken nami kula Kamin saking SMP Negeri 1 Giri Subo kelas tunggal. Lah, mbok yo ora ngisi-nisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok sepi om? Assalamualaikum. Monggo. Waalaikumsalam. Kula nuwun. Jane ndi to tamu Monggo. niki? Iki enek suarane enek wujude. Demit iki. Ora mungkin nek duit. Rame. Mosok demit assalamualaikum. Kula nuwun. Monggo. Wah, kok ora neng sing nyauri ya. Kula nuwun. Monggo. Lah itu iki jane. Iki arep godhog-godhog di omah kok ora ana lawange. Kayak aku mandak rono awak anu rono lawange. Wah, jan ngelokke iki tamu model apa kaya ngono. Demit iki wis Nah, kena demit karo siji nek enek suarane enek wujude mambu. Kula nuwun. Monggo. Lawange iki endi to? Wah, jan kayak ngelokke wae tamu-tamu apa kae iki. Omah apik ora nganggo lawang. Enten. Bos. Bola. Kula nuwun. Monggo. Enten mriki lho. Oh, lah Pak Subin. Oh, kowe bocah mepmu ora nitik kuwi ordinate. Iki kok omah mbrungkrah kaya ngene to. Nggih, Pak. Walah iki omah kok didang-dangi kaya ngene iki enek apane iki? Nggih, Pak, niki wau lali ya, Pak. Oh, to. Pak, ngirim, Pak. Nah, omah iki yo sing rapi. Iki ora enek apa-apane. Lho, ora ana apa-apane. Eneng to, Min? Ora enek wujute. Ora duwe indra keenam. Lah iki apa meneh? Mbok nek toko barang ki ora ngapur. Apa meneh? Wes, nek nata omah kuwi sing apik ya to, ruang tamu, kursi, seleh kene. Lah wong ora enek apa-apa lho ya. Dipindah, Min. Oke, Pak. Ulah do kentir kabeh iki. Lho. Lha iki Ora enek apa-apane men kuwi mesti to. Gedek nyetrum. Nyetrum, Pak. Alah. Wong kaya ngene kaya. ora. Lah mau mak gregel ngono ya to. Oke, Pak. Ayo saking kowe kuwi. Suwe ora ketemu. Oke, Pak. Wingi ana sing diarani corona, ngerti ora we? Corona, Pak. Corona. Lah iya tulisane corona. Virus. Nggih. Kuwi do ngopo? Kowe sekolah ning SMP ngendi iki? SMP Negeri 1 Negeri 1 Giri Subo. SMP yang hebat. Iya, kondang kaloko. Lomba video Iya. edukasi film pendek juara 3 kabupaten. Oh, hebat, tepuk tangan SMP 1 Giri Subo. Ampuh, Iya, gitu. Atas SMP paling pelosok biasanya nyebutnya SMP Australia. Tapi prestasinya oke, gitu. Iki Bapak Ibu guru rawuh. Komite, orang tua wali, siswa-siswa kelas 1 sampai kelas 3 wonten nih. Enten. Iki ketoke murid biyen ya. Wis ora diculke. Nah. Kowe nang kene diajari apa wis? Oh, barang-barang enek. IPS, IPA, matematika, Basa Jawa. basa Jawa. Berarti Apa-apa enek ini. nek dari sekian guru biasanya kan ono sing paling disayang, sing paling dikenang, paling pokoknya paling seneng nek diulang. Nek kacir sing paling disenengi guru apa, nek kakung apa putri?
Ya guru bahasa Jawa. Karena selalu diati. Waduh. Edan. Ya pancene ngono. Saking seneng. Lah basa Jawa ki basane apa? Kowe men. Nek kula Pak Dayar, Pak. Wedan. Guru apa iki? Matematika. Berarti pinter matematika. Pinter, Pak. Cemane. Apa ya pinter Apa tenan kok wis. sampean sampai begitu cintanya dengan Pak siapa? Pak Dayar. Pak Dayar. Nek genaki ngetoni tenan. Pak kok keton kok karo nek dukani lho Mbak ya nek keton iki dengan kasih sayangnya apa Genaki kowe keton. Ngetoni tenan, Pak. matematika diulang. Lah kok kowe njo ngitung drijimu dhewe nek pinter banget. Coba tes. Ayo anggepen drijimu ki piro? Tak cekelke kok ndak repot. Iki 10 to? Dihitung. Kleru kowe luput. Dihitung saka ngarep dihitung sik. Ji, ro, lu, pat, mo, moto. Ya. Ji, ro, lu, pat, mo. Alah. 5 tambah 5. Ora enjo kok seneng matematika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lho iki drijimu ning 11. ya 10 ngono kok. Iso. Coba. Jiro lu 4 mo. 10 sama 8 7 6 tambah 5 piro? 11. Ayo drijimu ning 11. Ora kok. Aku malah melu mumet to, Jen. Jal hitungan. Lupat mo. Ya. 6, 7, 10. Luput kowe ngitung kuwi. Iki mangko piro? 10. Iki. 7. 6. 6 tambah 5. 11. Lah drijimu ning 11. Iki ketoke Pak Dayar salah le mulang nek iki. Nek Lho, biji iki tenang. kan biyen yo 10. Coba tak takon. Apa? Kacer sik masalah iki ketoke rada anu iki nek 8 tambah 8 piro to? Lah kok kamin yo aku nanti kali kacer sing iki 8 Lah tambah nek 8. 8 tambah 8 kuwi apa pelajaran zaman TK kuwi? Ya aku ngerti ku jaman biyen mulang kowe ya gur semono kuwi urung tekan dhuwur. Gampang kuwi. Piro? SMP ku ora 8 tambah 8. Terus Kuadratan terus apa lain-lain negatif. lah ning jawaban sik iso ora kok malah crigis ya. Oh ya pinter nek 8 tambah 8 16. 16. Iso. Neh, Basi ngisore pinter. Apa? oh basi. 5 mangkok ditambah 3 mangkok bakso. Alah. Piro? Bakso. Piro 5 mangkok tambah 3 mangkok? 5 tambah 3 kuwi 8 mangkok, Pak. Gampang. Piro Jen? Men. 80.000. Ya. Ki sing cerdas ngene iki. Ana jare SMP kok bodoh. Terangke ngopo? Ana 5 mangkok tambah 3 mangkok 80 ki piro? Satu mangkok 10.000. 5 mangkok 50.000 tambah 3 mangkok 30.000 jadi 80.000. Sik. Lha iki sing ditakoki iki jumlah mangkoke apa regane? Saya kan cuma tanya 5 mangkok ditambah 3 mangkok bakso 10 mangkok. berapa? Aku ora takon mangkoke kok kur berapa kok. Lah iya rek kacer kuwi. Maka takon regane. jadi anak itu yang cerdas untuk memahami suatu kalimat. Iya wis mesti. Ya, itu diulang sejarah ya diulang. Ulang. Ya, berarti apa-apa pinter. Kok pinter. Sak pinter. Apa? 17 Agustus Iya. diperingati hari iso kowe? Wah, pinter. Semua. Apa? 17 Agustus kuwi hari kemerdekaan Indonesia. Oh ya iso. Kok guru kok malah ora ngerti. Dasare tak pilih sing gampang ngono. Nek 17 Agustus. Nah, sekarang 21 April hari apa? Waduh. Kowe, ayo hari apa? Lah, 21 April kuwi hari Kartini. Salah. Salah. Kowe men. Hari Rebo Pon. Ya, sing cerdas ngono kuwi. Lah iki ra 21 April memperingati hari Kartini Rebo Pon kuwi pese to. Aku ki ora takon memperingati apa. Makanya pahami kalimat. Oh, ingat Bu Guru Bahasa Indonesia bisa apa sini? Atau Pak? Pak Hartono. 21 April hari apa? Aku ora memperingati kok. Ora bab nggon peringatan. Oh, terangan. Nah. Lah nek kowe takon perkara Bu Kartini, apa kowe ngerti jenenge asli Bu Kartini? Lah kok catetan yo kur Bu Kartini yo. Kowe ora wae. Ulang kowe yo kur Bu Kartini. Yo jajal tembangke bareng-bareng.
1, 2, 3. Ibu kita Kartini, putri sejati. Putri sejati terus. Putri Indonesia, harum nama. Lah yo kuwi. Lah yo kuwi apane? Jenenge asli Bu Kartini kuwi Harum. Ibu kita Kartini, putri sejati, putri Indonesia, harum nama. Lah iya namanya Harum. Lagi ngerti ya. Berarti cilikane le nyeluki rum, ora nganti rum. Iya pancen ngono. Malah lagi. Wah, kowe iki ora dong. Keslip ning lagu. Sekarang yang wisuda. Iya. Setelah wisuda SMP lulus nanti sekolah di SMA atau SMK. Iya. Terus melanjutkan kuliah biasanya. Oh, maka yang lulus sekarang harus sekarang merancang cita-citanya mau jadi apa. Nek kowe pengen dadi apa men, Cuk? Pengen dadi Guru. Nek kowe Wah, dalang no. ya aneh ini malah ada dalangnya juga. Iya. Maka sekarang cita-cita itu harus di planning. Ngerti planning ora? Mboten, Pak. Planning kuwi dijang diirisi terus digoreng. Planning iki direncanakan. Kalau yang nanti pengen jadi guru, kuliah di universitas, ngambil fakultas keguruan. Oh, berarti nganggo ke. Ya, yang mau jadi dokter ya kedokteran. Yang mau jadi bidan nanti juga ngambil di jurusan kebidanan. Jadi kowe kudu ngerti. Ha nek dadi camat ku yo nang kecamatan. Ajare nganggo ke lho. Apa-apa? Ora ono fakultas kecamatan. Lah keguruan kuwi Keguruan nek arep dadi guru ning keguruan. Dadi dokter kedokteran. Dadi bidan Kebidanan. dadi camat Yo kecamatan. ora ono. Ono. Berarti nek dadi lurah yo kelurahan. Nah. Duko yo kepedukuan. Iya. Rapat. Nah, ini yang SMP sini fasilitasnya komplit. Ruang komputer, 3 ruang loh. Iya, Pak. Tablet Android sejumlah siswa. Tidak lama lagi di sini akan dibangun kolam renang. Wah, muga-muga kelangi tanpa air. Iya. Berarti nek renang do brangkangan. Wah, Oh, lah tahu. Ini nanti dibangun megah. Di sini ada sekolah yang berkualitas, ora sado-ado. Sesuk bar kene yo njepitu yo ana SMK. Iya. Sekolah rono. Dadi nek SMK iki dadi apa ya? Wis kerah-kerah. Yo kerah-kerah. Nah, guru-gurunya memadai. Pendidikannya ada S1, S2. Ngerti S1 ora? S yo kursi 1. Ya nek S1 ku pamane regane 500, nek S2 ya 1000. Lah, ngono kuwi. Maksudnya kuliahnya itu strata 1, strata 2. Nanti kalau lulus strata 2 itu nanti titelnya magister. Oh. Magister. Ngerti magister ora? Ora ngerti aku. Ora ngerti ya wis. Diomongno ndak kowe kok ndak mumet nek tak omongi ndak gur mumet. Nggih. Ora sarono-rono. Jawa wae sing dirembuk iku. Dirembuk apa nih? Bosone. Basane. Omongane, panganane. Iya, panganan omongan. Contoh, nek ngomong Jawa kudu ngerti unggah-ungguh. Iya. Basa Jawa kuwi pilah. Gitu. Iya. Barange padha ning anggere oleh ngolah beda jenenge wis beda. Contoh nek bahasa Inggrise rice iki mesti beras ya. Iya, beras ya rice. Sego rice. Terus dadi karak rice. Lah nek upamane ngel rice-mu. Rice-mu ora tau raup. Kuwi nek raimu. Lah maksudku ngono kuwi. Bahasa Indonesia jatuh. Nek basa Jawa ora mesen. Nek tibane maju jenenge apa? Blasor. Kedusun. Tibane mundur kejengkang. Nah, tibane medun. Wes mbuh wis basa apa? Kecenuk. Oh, kecenuk. Itu tentang bahasanya. Nah, sekarang di sini juga ada yang juara 3 mocopat. Wah, tingkat kabupaten dari Dinas Kebudayaan atau Pondok Kabudayaan. Tadi mana ya sing juara 3 mocopat?
ngacung juara 3 mau copat. Ada nggak? Eneng mau jadi ini. Di mana? Mbak siapa tadi? Nah, hebat mau copat. Maka siswa sini ternyata juga memberi pembelajaran tentang mau copat. Lah aku ya aku sing ngono, aku pengen ngerti kowe, Cer. Dadi siswa kene apa kira-kira ya iso mau copat piye neng? Siji. Pocong. Lho kono etan kono. Kuwi desa. Pocong tembang mau copat. Oh iya, tembang mau Ono copat. sinom. Dandang gula. Kinanti. Kinanti kancaku kok. Iya ya pancen. Jeneng wah iki tembang. Oh. Kowe kudu iso nek ora iso tak pecat saka SMP 1. Alah pinter. Kinanti. Oh kok kur kinanti we. Iso. Apa? Kinanti kowe ya siswa kene kudu ngerti artine maca pat itu. Ayo, siap ya. Ya. Oh. Kinanti ku saya tak eling jeneng. No. Nah, ngono kae. Oh iya. Dong, ayo coba. Pada kulangan ning kalbu. Apik, suaramu apik. Aku kecer. Kowe bar mangan ayam mau balunge ketoke nyelip pisan. Oh iya ketok. Artine ngerti? Bareng-bareng latih ati. Wedah. Oh, ati, enak supaya nggo bakmi. ati kuwi nek Enak nggo bakmi ati kuwi. ora bab ati pitik ki ora. Sing nek nglatih ati kuwi supaya siswa-siswa sini itu punya perasaan, punya rasa cinta kasih ya toh? Iya. Nah, welas asih, Heeh. lemah lembut. Kuwi jenenge bleduk. Lho. Bleduk kan man gajah kae lho. Lah lemah lembut. Nah, Oh. ping pindho. Ya. Ing sasmita. Stop. Apa? Lah ngopo kok iki nyanyi kok stop? Aja ngono, enek Pak Ukto. Lah ngopo nenek Pak Uto? Pak Ukto ki putrane Pak Sasmito. Oh iya ya. Napa nggih? Nggih, ngapunten nggih, Pak. Ngapunten nggih, Pak. Niki namung pesele wonten. Terus baleni ayo. Terus ke. Nenan. Ing sasmita. Ya. Amrih lantip. Stop. Kusik. Kowe iki aja ganggu wong maca. Ora Lah ngopo? Ngiri meki wae. Nek tangga. Arek nembang Lah lha apa? apa? Tanggaku nek sing jenenge lantip kok. Iki Oh iya ya. ira-irane maca pat ngono kuwi kok yo. Ojo gathuk-gathuke karo jeneng Kok wong. ya tenang kok kae wong muring apa kok gathuke. Ya wis. Nena. Ing sasmita. Heeh. Amrih lantip. Ya. Tegese, Pak. Oh iya, kowe iso apa? Yo coba teges napa? Yo nganggo mic mosok omongan dhewe. Ing pratandha supaya pinter. Ya, iso ngerteni pratandha. Contoh, nek saiki mendung kuwi pratandha Udan. Nah, nek umpamane ana gluduk, Ya udan. Dan ning ora mesti. lah kuwi kudu ngerti tanda-tanda. Dadi sing tanggap ing sasmita kuwi ngerti. Lah nek ana ulem, Oh, Tandha ra kelangan duit. kelangan duit. kok iso? Mergane ewu. Jagung ya mesti. Kuwi pratandha nek entuk ulem. Nah, Iya. ulem. Larik teruse. Padha gulang ning karya. Heeh, ayo dieling-eling. Sasmita amrih lantip. Terus kaprawiran den kaes. Nene. Ojo pijer apa Ojo kaprawiran? pijer dhisik ya, Pak. Kok lali to ya aku. Oh, SMP 1 kok nganti lali. Nene. Aja pijer mangan nendra. Nah, aku ora Aku kena. ngerti tegese kuwi. Apa aja mangan Pak Indro? Oh, yo ora kok. Lah apa? Tegese apa? Aja mung mangan turu. Oh, dadi Lah ya sesuk. nek gelem dipangan ora gelem turu kok dipangan. Ya maksude iki Maksude kuwi ki aja mangan karo turu. Lah ya kuwi yo kesegrak mangan karo turu. Lah bocah iki nek marai mumet ya ngono kuwi ya. Wah, Jadi ojo seneng mangan dadi besok kalau sudah lulus sekolah itu harus jadi anak yang rajin. Ojo Ya, orang permadani sing turu, weh. turu. Ya. Selanjutnya ini pesan untuk di perpisahan hari ini. Yo. Tintring ngono, Pak. Kaprawiran den kasti. Artinya angel nih kaprawiran den ora KSD. bae. Apa?
sikap kasatrio dieling-eling. Lah, kudu ngeling satriya kuwi berani bertanggung jawab. Ora kena tinggal gelanggang colong playu. Oh, iya. Jadi nek kena masalah berbuat malah melarikan diri. Ora tanggung jawab. Ning biasane nek ketemu bang plecet kok kae ngono kuwi. Mas kula mboten gadah duit. Lah ya aja ngono kok. Lah ya biasane tinggal gelanggang colong playu. Iya. Terus Kaprawiran den kaesti. Pesunen sari. ya, ayo. Tintring ono. Nene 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 Pesunen sari ranira. Angel apa? Gatekno awakmu. Lah ora kurdita. Wah, dadi yo kulino adus kowe kuwi sok ora tau adus Lho, dadi lho, lah kok digatake. Nek larang banyu saiki murah banyu. Nek mriyang dipresake. Yo. Jaga kesehatan. Keri dhewe. Nunane ngono kae. Sudanen. Dahar lan guling. Ya, gampang nek iki. Gampang. Apa? Sudanen lek mangani guling. Jane Sudanen dahar lan guling. Artine apa men nek kowe iso? Kurang ono mangan lan tuku. Oh, pinter. Kowe jebule pinter kok, men. Pinter, Pak. Jan pinter ngapusi nih gitu. Wah, ya ora. Sakane iya yo. Ya. Ilmu yang berikutnya aku krungu kamen iki sekarang jadi mentalis. Apa kowe mentalis? Lah ora ono kursi, arep merubah kursi menjadi makanan jadi. Mas nyuwun kursine biru, Mas. Wah, ya ora kok. Sibuk, men. Kursi biru ya, men. Ora kowe men. Oh. Ayo, berangkang. Oh, ya, ini Kamen ini anak yang multi talent. Kacir Pak, kleru Pak. Oh, kacir. Bisa, uro-uro bisa, ngedobrak bisa, komedi bisa. Ini multi talent, maka ini ibaratnya emas untuk SMP 1 Giri Subo. Mohon digarap. Saya titipkan untuk apa anu? Ora ilmu apa? Wah, ilmu sulatan no. Coba kepiye? Arek kepiye? Lho, Ojo, men. Ojo. Kok kowe nggo tali apa kowe ora munggah apa piye, Cuk? meneng wae. Talenono. Ora cekel miku. Piye? Sing kon naleni apane? Ojo kene lho. Oh, sikil. Taleni. Kok kowe jar kok nganggo. Kok pinter tenan kowe. Kowe terus nek bar taleni disumet. Sok. Kon naleke endi? Rene. Ojo mulang ali. Tarik. Siset lho iki. Sek. Oh lho. Ki klambimu iki Gede iki, Pak. Walah isa nang cape. Wow, wis lah awan ya urung golek pakan ya mau. Nih. Siset lho iki. Siset ora? Gathoke tangane ngono kuwi gah urik iki kok kudu gathok. Set. Wes. Terus kon ngepiyake? Tutupono gombal apa-apa. Kowe malah ngisen-ngisen ke aku. Lah iki jenenge sulap ya apa yang ini? Ya iku nek tak tututi dadi apa iki? Wis tak meneng kok. Tak tutup. Ya. Wes. Kayak kon apa? Iki wis tak tutup lho iki. Gak neh lho. Tutup piye? Bapak utuli berarti usul iki pisan. Ora. Loh. Sing sakit. Tutup neh iki. Loh. Pinter ya. Loh. Men, jale arek ngopo? Ora iso genah iki. Ayo jajan. Loh. Lho, Pak. Nanti Kok perlu. ngene. Wis gampang. Gampang piye? Oh lah. Kowe iki mumetke aku. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
pati yo. Ora wae, nek aku sing ngiculi wis ora mungkin. Wis, ayo.